Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu ala abdil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Wonten ngarsa para pepunden wonten ing dusun Kaliduka, Desa Gesing Genting, Desa Genting, Kecamatan Bengkulu nggih Simbah Sutopati Raka Rayi ingkang tansah pinundi-nundi. Para sesepuh pini sepuh ajeng kasepuhan ingkang tansah kita sunduk palilahipun. Para alim, para ulama ingkang dalu tansah sumandhing pustaka suci ilahi. Ingkang dados nggih panema ingkang kita tansah tadimi. Ingkang asta pangembating praja Satria Nurgala inggih Bapak Lurah Desa Genting saha prakatipun ingkang tuhu kinurmatan. Para warga Kaliduka sedaya para panitia ingkang tansah kawula mulyakaken boten kasuping dumateng pamirsa budaya ingkang caketing ing manah. Sadereng puji monggo kita tansah ngunjukaken raos puji dalah syukur wonten ngarsa Gusti ingkang hanyumbun-nyumbun kesanjung inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring panjenengan kula hidayah inayah kebegas waras santun ing sabikala. Sholatu wa salamu tatah kajiwa kasalira dumateng jalma ingkang liwih inggih Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu sahabatipun ugi kita suwun pitulungan wiwit jaman sesarengan menika dumugi jaman sesarengan. Dewi pamirsa kita tansah mulyakaken atek dumantaka minangka sulih alira saking sedaya kadang warok wahyu rukun sindara budha ingkang wijil saking Patemon Trimaya Kecamatan Kadirjo Kabupaten Temanggung. Ngaturaken agunging panyuwun dumateng sedaya para warga sedaya para panitia ingkang sampun kersa nimbali kala sak kanca kapurih paring panglibur arupi tari warok. Lan ugi kawula ngaturaken agunging panyuwun ingkang sampun dipun paringi papan palenggahan ingkang nyaman ingkang aman, paring pasugatan ingkang kathah ingkang eca lan sekeca mugia dados amal ingkang ibadah, amal ingkang sae. Sasampunipun wiwit semangke kalau sak kanca kula paring pasugatan arupi tari warok kirang sae, kirang pas anggenipun nari, kirang kompak estu nyun agunging samudra pakasami. Amargi dumugi dalu punika kalau sak kanca tansih saweg sinau tansih tahap belajar. Semanten lan semanten riyin ingkang saged kula aturaken sugeng dalu sugeng amrih sami dumugi paring puranipun sumangke suwun matur suwun.
sami pamiarsa pamirsani para wayu rukun sesana padha tansah tresna menawi sampun pamirsani katon segrahane sami kejogetan sami pamiarsa pamirsani para wayu rukun sesana padha tansah tresna menawi sampun pamirsani katon segrahane sami kejogetan. Lamun amat tuti lawan agung ajmal pasepan ingsun lahir batin wis kampung ingsun warok mas kita amulat jagat kumulo lawan agul ajeng pasepan ingsun lahir batin wis kambuh ing jiwa ingsun warok wahyu rukun Sidara Muda ingkang midil saking patemon dimloya ngajerja waskita amra jagat gumulung pono awas jagat gumelar Gusti
sampurna jiwa lan raga Porno awas andula jagat gumelar Gusti wis sampurna jiwa lan raga kukuh butine Ponorogo Babatono Pangeran Kuntilasono Babatono Pangeran Kuntilasono Pangerane paring sandang paring pangan kawulane Babatono Pangeran Kuntilasono Pangerane paring sandang paring pangan kawulane Pangerane paring sandang paring pangan kawulane Babatono
wiji karso tunggal tekad hanya wiji janjut gumrakut tumandang bareng lumantar rawe rawe rantas malang malang potong rawe rawe rantas malang malang potong sawe kosiyoga janjot kumraga tumandang kumraga kanggo nusa Kandang Karya Jo. ngambara ing awang-awang hangla
mangut papasan tanpa tapi narapas meka mendo mi perngitari jaka ngulam doro nglamborong nggai kuno ketongkol ngumbar kakasan sak temakin nomo ngimpi Yo, yo, yo. Wah, kungkung temara budaling wadya menangker gumuru campur wur jarane ganda bukti lampan dong kasih pancopo sur tambur boberi suling lan salomben umyung pawurahan kadya bedaan kosong Right.
Ening tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang mega ingang kosong sentakon war taning reki janji-janji kuile semadotras ing tias ingsun nimas ingsun merasa poho sinaksenan bumi langit tangis ing tias ngenteni padang rembulan semongko kagem midodari kula aturi jengkar saking papan lan mungguh wonten ing saksana lajang semongko. Iya. Iya.
Yeah.
Grijing wong kaping prajurit kutha wis kemprang lumayu nuju kalangan cara cambukan dite surya ing tariksa pecut samandiman ambaranata denawa
Jarum wong maneh sembarang Ritane wayang Ramayana Negara Alengka diraja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman si kethek putih sowan taman Sinta dijamure konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi gedhe
Sluk Iya. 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 Sluku patok ela elu sirama menyang Solo leh oleh payung putra mak jenit lolo lomba wong mati ora obah yen obah bodeni bocah yen urip golek duwe Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bismillah bisalatan daimatan bitawafi mulkilahi sholatan daimatan bitawafi mulkilahi patok ela elu sirama menyang Solo oleh payung putra mak jentit lolo lomba wong mati ora obah yen obah bodeni bocah yen urip golek duwe matur malih kagem sedaya para pamiyarsa semeton semanten saged kawula aturaken ingkang saged kawula